Sapa itu? Dewa ngono. Jenenge kowe biasane sok apal Bathara Indra gitu. Dewa sikile ora kambal apa? Ora, ilmu hitam. Lho. Ilmu hitam iki kancane Wanda iki udu. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon marang ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong dalem sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu kok meneng to? Ora ana to, ora ana sing wani karo Jatimurti to. Iya ta? Embuh, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya ku ya Bathara Guru, Jatimurti ku ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong. Nah. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Lho. Buan iki kowe sidane ya glete ndak tak basa-basanan ya, Tru. Engko nek kuwalat, ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat to. Mancen nekat ngono. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya, Ndra, nek bener aku wedi. Ning grama kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Embuh. Kok plek. Tatin mumbul kok ora. Kok pleke akeh banget. Kok mumbul. Lho, ih kowe. Hah? Dadi aja dumek Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tak nggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku itu. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu iki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu kena salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Pedro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga.
Jamu mripat. Ngapa? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibondo kaya penjahat. Cacing tak kepidak menungso molek butuh males, Dra. Bagong ki menungso. Duwe perasaan. Ana kowe arep nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawat dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tiban nangane Petruk. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sike wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi kowe ngeperang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku. Tak odeni ngono kowe sing ndara gayeng. Wani karo aku. Sing tak wedani matamu. Lho. Apa-apamu? Ki merkane pati pangga tanyane. Iki merkane maju bacare. Sebabe, nonton ora ya? Saka kadohan rapati ketoke. Oh jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Kena. Bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek muntah aku terus. Wah. Mangan apa? Ngangin. Ora klebu napa-apa to. Urung. Mau candak sirahku diantil jel kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra ora ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh. Bathara Indra teko sek ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya men kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan omah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-aji. Oh to. Satonjo. Ha iya. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarene bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki duwe pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu, mestaka tekan dodo. Oh, Nek nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah, aja nggon dodo, weteng padha engkul. Iki ora omong kosong lho. Engko aku maju ora diajar ora. Nek nganti ora kena engko nempuh karo bapak.
Pokoke kene medun. Kene medun. Jas. Tenan tetep tak slentrek yakin. Antem kon weteng diek dhek dinggo seslentrek tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dengan aku. Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu. Pecah yo. Cah gleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi nyukus iki. Nah. Nah, lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Ditah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin mi opo? Yo kok tak jak ngomong yakin ta iki. Memantapkan iki. Yo. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep sambat lekane atiku kowe. Waduh, untu mati aku. Kakang Bathara Indra kena apa? Medyan ngantem ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Ngono. Sapa iki? Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Ya, nyilirake Mas. Us. Aku ngopo engko udah terande geni. Ngene. Wong edan. Wah. Aku kurang ajar tenan. Dewa-dewa dadi ece tenan. Arep ngopo kowe? Ngewangi Bathara Indra, ha? Hah? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampya mungsuh aku kowe. Wiladal ngedapi-dapi temen. Wani karo aku sing tak wedeni apamu ulun diwaning geni ora wedi ku paling mengetoke geni sak lumbung bantu ngono wae aku nyemplung blumbang genimu ora ana gunane ayo ngene ya sing dadi nyatane candhak aturke Bathara Guru nampa pidana candhak aturke Bathara dosen nampa pidana Edan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu. Pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Ngene Indra mau dekok. Ila dalah mati saiki margane pati margane. Mati. Oh, hot.
Maleso. Nggih. Maleso. Mati ya. Piye, Gong? Cara brangae bajigur ngono. Ah ngopo? Tak inceng ndase. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mules. Leren sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Emoh. Bareng kok golek es teh barang ora. Tulung iki nek ora tak ombeni weteng kula tenan golekno es teh bayarono sisan. Wah. Cang nekat ra jamak-jamak ora kene. Kuwi anggere nyuwara tambegan ngono wis mari. Nah, wetenge dilus-lus. Kowe ora ukuran kok Gong iki. Penyakiten piye kowe? Kok gede banget semua tuh, Gong? Mbak rasa cerewet, rahasia kok diomong-omong ki wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane gong. Padahal klontong sampi kok. Ya ora ya. Yes, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brahma. Iya ora gleleng kowe. Gleleng kok kuwi. Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Temgguru. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Iya. Nek ora tak tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Yo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira kowe Bathara Yamadipati arep njabut kowe praetno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu regane kae. Mundura. Kowe aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati. Ya. Kowe sing jabuti nyawane titah. Ya, pancen Paranyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawa cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabut tenan iso mati tenan. Waduh, truk. Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Nangile, aku ngerti Yamadipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbok wujude apa terus tak temlokke ning awakmu. Tangi, Gong. Baru nyawa kirik kok ya. Gong. Waduh. Emoh. Mbah wis cilaka iki. Wah. Wah.
Wah, Petro, ayo, tanda wae. Wah, alhamdulillah bener kok Yamadipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip. Lho, krasa to kowe? Krasa. Enak ngomong kok ngene. Kleru nyawa kire. Wah, jan. Arep tak dol to? Ora lho. Arep didol-didol ora. Lho Yamadipati sing ngoyak. Minggir to. Arep kapan? Jabut genti nyawane. Gong-gong. Men pokoke. Kok cabut genti mudar kowe. Adake anak Semar iso njabut nyawa to iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Cahedan ora. Balekke Gong. Ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Aduh. Wah, cahedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae aku rene njabut. Aku kadang ora tak jabuti metu dhewe. Ora nutuk dingonane kowe. Kejengkit panis e. Kowe nang anu sok alem maneh. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya, iya. Oh, lah edan dipreteli. Ya. Ayo kuwi kan opo jenenge bus kabeh. Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Ya, wah lah wis. Ya. Nah, iki tampani. Lho, apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Kuwi dikerok jenggone iki. Lho. Ben ngopo? Ngihu kok jenggon. Ngihu ki wedhus ben mana? Oh, ya men kuwi senengane kok senara. Sono mulih ngono. Ya ki kowe. Wis bali kono. Mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulih, Pak. Wah. Mareka den prayitna sumuriris eka balik titiyani kandayani trisanya purnama sasi manik maya lah kok mlingga kusapa kadiwaken Kakang Semar sampun boten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun Manik Maya dinten sakmangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong napa mboten menawi mboten kula mentala bumi angus padukan ring apus mriki Kakang Semar sabar to ora kaya ngono kuwi lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong Bagong kuwi wong sogal-srogol Bagong kuwi wong kebak sembrono nek kok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe larak tenan to. Dewa-dewa kalah musuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mobal-babaling nepsu ing ora iso mbok perwekasan gawe wirangmu dhewe. Kula sampun boten peduli. Bagong boten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pringapus. Lah dalah wis iki men durus bapak. Rasa nesu manut karo bapak. Nek ora manut tak malah ora takon.
Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bathara Guru kok dumet tangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho. Tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe rasa melu-melu ben bapak. Men bapak kok men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candra Dimuka. Lah aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk, aku sing ora trima. Lajeng panipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kaliyan kula. Mboten badhe kula paringaken. Nadan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Kowe kandha. Saiki kowe kandha. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manikmaya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kaliyan kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng pangosipun kadiwatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manikmaya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kandha. Menawi Kakang Semar mboten parengaken Bagong kula buyung dhateng Kayuwangan sakmenika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula buyung dhateng Kayuwangan. Sawise tekan Kayuwangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manikmaya. Wonten ing Kayuwangan sak mangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah napa mboten? Lakonane. Pak. Jaya aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning Kayuwangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Ora ngrasa nangis iki bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki paman ndek gegayuhan, terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngiklaske. Sing jeneng wong tuwa netepi tetembungan anak pola bapak kepradah kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis ora masalah. Bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora mung mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati ora masalah. Adene tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki opongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa ki lak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kowe do nangis sing apa? Ya meng ngene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikate ki cacahe pira? Kok duparaimu ora. Weh, ngono lho, Tru. Kan adil dongol mlacat. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Aku duwe sertifikat 3, ngandel ora. Didomse, Pak, gek mati ora masalah. Bagong pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emok, Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ora piye-piye. Aja. Nek bapak men ning Kayuwangan, nek bapak munggah ning Kayuwangan aku ya tak ngetokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane, pukulan kula ya digawa teng Kayuwangan dipateni kula ya gelem pukulan. Rek. Aja
Wis terus aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip iki lakune nang dine, kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis kowe ra sampe melu-melu. Aku ora mentolo karo kowe. Aku ya ora mentolo karo bapak ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kowe arep dipidana karo Bathara Guru. Kulon kula mboten kantun, kula yo melu teng kayangan mang pidana sisan kula. Terus? Bagong kok ora nangisi awake dhewe. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora duwe perasaan apa-apa. Gong, iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Wae aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuanku bangun niki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas belani aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do belani karo aku. Pun turun gak digawuri. Pun mboten sak ditakono cemplung kawah blung mudhar kabeh. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel, mesti angel lukis matamu lho, Reng. Setan tenan rata-rata Kakang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Wong mati kok ora ikhlas. Mati ku sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Ngono Garing ikhlas. Mboten ikhlas napa? Bapak ora ana kok kula kene anjing sambat sebut karo napa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun mang beto kula telu-telune teng kayangan. Ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplungake ning kawah Candra Demuka. Ulun bakal maringi Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru lawan Bagong Semar Badranaya. Mas kuro bapak ara kok nganti wis ngiklasake nyawane cemplungke nang kawah mung paduna aku ben entuk Jaya Ndaru karo Dewa Ndaru. Kok sepi ya suwe-suwe. Ra ana sing takjak omongan, ra ana sing takjak geguyan. Monggo aku nek tangi turu ora raope langsung ketemu Gareng terus do ngopi wong loro. Raketang pahit terus udut-udutan raketang tegesan ning sing penting ra iso nguwir budi ngasah kadewasan karo Kakang Petruk ya ora ana. Monggo Semar iki jandane kuwi tresna tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekeki ilmu karo aku arep pameh lumrah ilmune wong cilik-cilik nang iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu to. Terus apa sing arep bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang ndara-ndara Pandhawa. Matur Ndara Puntadewa. Matur Ndara Puntadewa. Iya piye, Bagong?
Bapak kali gareng kali Petro digawa teng kayangan. Lha kena ngopo? Belane kali kula. Nek ajeng dicemplungke teng kawah. Lah kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungso apa kowe Werkudara geceken sirahe? Wah, iya. Yes. Modar aku. Iki nek lapor ning Ngamarta, upama aku mlayu ning Darawati. Matur sinuwun Kresna, langsung ngono ngadilin wae. Ana sasmintane non jagat wasane Ngumbatara. Ana apa wae, Kang? Kok kowe tawang-tawang tangis? Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kalih Galeng karo Petro digawa teng kayangan. Lho. Sebabe apa? Sebabe mbelane kalih kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterane tesih wutuh. Wah, adalah secaki laran. Senika kita kedawuh. Tak mati meneh. Endi ya iki? Polsek kowe apa ya? Lapor, Pak Polisi ada kematian. Di mana TKP? Di Kayangan. Nah, mumet polisi ini lari nang Kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli nggak bisa sampai sana. Sudah terserah, uang urus sendiri. Wes rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasamuka wae Pak ya. Prabu Dasamuka iki kejeme ra jamak-jamak. Munteng wae dipateni. Jane ganteng. Wis cilaka iki wis. Weh. Oh iya, Dik. Bapak iki sing sedulur. Ngendikane para sing do ngerti iki, bapak iki biyen lahir ndok. Kok bapak to? Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watagok, teleke dadi Semar. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Ding. Nah, Watagok. Aku sing ngrawuh, Wah, aku njaluk tulung ya, Pak. Bapak digawa nang kayangan, nek si Watagok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, Pak. Pak. Omahe Togok ngendi ya? GPS. Togok. Oke, oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Parani tenan. Satri gumulung mangrempake wadya makiri rero nang kono magawe gelarira wang-wang makiri rero nang kono magawe gelarira wang-wang iki ora pangling rak Bagong to Wah lho kok tekan kene ngrekoso goleki alamatmu iki. Ning nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula. Ku katur ya, Wa. Ya tak tampa. Wah, edan kowe tambah sugih. Ya mergo saka nyambut gawe nderekke ratu-ratu sabrang. Ora ning lho, lek sugih iki ngutuk ya mburimu kuwi to, Kok. Ora ngawur iki Pakdemu mbilung. Wah, iku brengos barang saiki. Samet kowe, Gang. Samet, Pakde. Ya syukur. Karo sapa? Dhewe. Lah kok dhewe kok dulur-dulurmu ora tok jak tilik karo Pakdene.
Sepisan aku tilik kawidadane Siwa Toga. Angka 2. Kowe ndedet ora? Kok tekan duit? Kowe sandangmu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti. Mula nyambut gawe sing apik. Nyambut gawe apa wae iki ditemeni, ditenani. Mergo kuwi bakal awuh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe ming tok sepelekke arep nyambut gawe apik kaya ngopo ya rezekine bakal rendhet. Nek nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awuh rejeki. Matur nuwun wejanganipun Siwa Toga. Yo. Lah terus kowe mrene arep ngopo? Wah. Aku arep nangis, Wa. Lho. Arep ngopo? Arep nangis. Nangis mergo kowe tak omongi ya, Wa. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku kira kepengin bangun wewangunan kanggo srana ngundhake penguripaning para masyarakat. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Heeh. Siwa ngerti? Ngerti kuwi papane ning kayangan. Terus saya tak takon karo Watami Toga. Nah, apa jenenge Siwa iki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor 2 bapakmu. Nomor 3 Bathara Guru. Bathara Guru ki sengitra bapak ya, Pak? Oh wis suwe. Mergo bapakmu tekan sprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu ki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel. Mergo diapusi karo Bathara Guru. Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Oh, bener. Heeh, terus Bathara Guru rawuh nek nggon aku njaluk Dewandaru Jayandaru ngono dadi geger. Lho. Geger Aku mungsuh apa jenenge? Dewa-dewa perang. mulai edan kuwi. Kowe iki mung ditakowani karo dewa. Nyatane menang kok. Lho, iso menang. Ora ndelok. Ora. Wah, telat lah kok teko wae. Sono iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene kalodhangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel ces. Trio apa nah? apa? Pusakane Bathara Guru Ces Trisula. Ces Trisula. Aku melayu, Gareng melayu, Petro melayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewandaru Jayandaru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syaratnya apa? Aku manut. Aja kok wujud bondo donya. Patiku aku ikhlas. Nek kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewandaru Jayandaru. Kakang Semar tak boyo ning kaya tak gawa. Ning kayangan tak cemplungke ning kawah Candra Dimuka. Gareng nangis, Petro nangis. Gareng yo melu, Petro yo melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petro digawa adimusi sapa? Bathara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang kawah Candra Dimuka wae. Tunggal dhewe. Wah, cangkeme. Ngono kuwi kaget kok malah nyangkem kowe. Kaya torong. Torong dengkulmu tenan kok aku ora ngapu. Wah, lha hebat lho. Dan Manik Maya kuwi piye to ya? Karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi. Lah terus piye, Gong? Lah, aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwa Toga. Gandeng kowe kakangne bapak. Nek kowe ora mbelani bapak, berarti kowe iki ora tresna karo bapak. Aku tresna karo bapakmu. Saiki piye carane Siwa Toga supaya mbelani karo bapak? Wis gawe ngono wae. Nek Siwa ora gelem mbelani karo bapak, ora mung aku sing ora trima.
ning sak anak putuku ora trima karo wataka ajar dhewe kowe. Se wong sapa-sapa karo diamuk lho. Wis wis mangsulan. Gong, Apa? aku wis sumpah sak jek jumlek wis aku wis emoh munggah ning kayangan. Wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Terus Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. sapa ning kon munggah? Kuwi tuyul mburimu kuwi. Bilung, Bilong. bilung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus Kowe wae munggah ning kayangan. wo tak suwek tenan lambemu kowe. Aku ki njaluk pambiyantu kowe kok malah kon munggah ning kayangan. Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Sanane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu ning kayangan. Sapa kowe? Ning kowe gelem ora? Gelem, wonten aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Gek. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Oh. Iso wae. Lho iso. Apa dianggep aku ora duwe kasekten apa piye? Senengke tenan. Tes ngono. Lho. Padake corong ora. Senenge ndelok cangkemmu, Gek. Cangkemmu kuwi karo padine kok nyangkem-nyangkemke ora. Sagu ora. Sago. Nek sagu toto-toto Carane piye? merem, Hah? merem. Engko nek bablasan turu, Aja turu. Merem ngampet ambegan nak cipta. Engko nek dadi Raden Janaka kowe mlebu metu kayangan ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. heeh, aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Ning ora kayangan. Lah iya. Sanane nek aku. Lah iya. Wis tak cipta ya. Heeh. Kok tak munggah ning kayangan? Ya. Engko nek tekan kayangan tanjine karo Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh kegila-gila. Asik. Nyenengke tenan iki. Jame tak peke, Gek. Aja. Anggere ngalem kok njaluk, Apa-apa arep dijaluk apa? Waduh, untune dibehel. Gleleng tenan. Wah, gaya tenan saiki jan kemajuan iki. Ya wis men karang yo. Karepe mbok dimu. Mbok dhewe isih berapa? Isih. Tak peke. Lho. Apa-apa arep dijaluk ora? Wis gak gawe dadi gawe aku. Tak gawe kok aja kuwatir. Wes.